Ya, dan ngono. Lajeng sowan kula ingkang mongkok. Rikala semanten Jeng Adipati ugi paring dawuh dhateng Kembang Wonokerto. Sampun sawetawis anggenipun Palakrama kaliyan nyambar sekar menika dereng kagungan putra momongan Jeng Adipati badhe ngersakaken dawuh elan pun anak kula merah. Ngantos dumugi gedhe menika kula angkasa dereng ronde siyos badhe pun ngersakaken menapa piye kamu malaku. Suwane panjang. Nggih. Kaya wis ngasta saka Kyai Pamaku kanjeng Adipati. Rikala mantep kanjeng Adipati. Kula kedah buta. Buta kok Kyai Butuh. Sampun sampun kaleksanan. Kula tolong kanjeng Adipati. Amun kok terus nggak wonten pasalipun kanjeng Adipati. Monggo. Diaturake ya suarane konjeng kok kowe bisa nyebak karo kanjeng. Oleh tutan yo. Pancen percaya aku marang mula sampe aku kedurungan saka Kyai. Tapi yo kadipateni penanggungan kula tentrem adoh sekor beda. Para kawula ngganger aja bisa pilihan makmur. Itu dalam saya Pak. Sak sampunipun Kanjeng Adipati saged kagungan pusaka Kyai Tunggul. Lho pinten panjang to panjenengan badhe kelapan. Ya pancen Adipati linggo kula kantung ecek kowe kan. Boten badhe kagungan prajurit ingkang sekti mahamur. Awit pusaka sampun kecepet boten kersotan. Ya Pramila benjang menapa panjenengan badhe krah pusaka ing Kabupaten Linggo kula. Leres aturipun Gusti Patih apanya? Semang Wonokerto atur. Nyuwun sewu Pak. Panjenengan ampun kagem kirang. Kula wae nyuwun prisa dos pundi anak kula Miranti menika sios badhe pun kersakaken jeneng Adipati dereng paring dawuh awit estu kula menika nggih sampun sawetawis wekdal ngantos satus menapa kang dados kersane jeneng Adipati menika kados wong Wirakerti yo atur ngesamu piye? dereng kampung kali panjenengan. Piye Wirakerti? Kula rak namung dereng kemawon munjuk atur. Yo tampan Kula sampun kula wonten ing kaji. Nggih menika badhe rembak kang lajengipun para promo jeneng. Menika namung gadahi atur kantun getak dinten. Oh. Lah menika ingkang kula badhe suranten pirsa kan Adipati. Ini ngono kok ora mantul karo bungangi pira. Kula menika nggih estunipun ngantu-antu suwanipun malih Kanjeng Tumenggung Wirakerti menika kaos kekabaran dinten menapa mendang badhe ngersakaken. Oh. Kemayu Nggih, ayo sing gedhe pangabang. Kali nunggu dina lan sasi kang gedhe. Nggih. Putramu tak tunduk. Ateges Kanjeng Adipati sios ngersakaken salajengipun sak sampunipun Kanjeng Adipati paring pangandikan badhe ngersakaken pun anak kula Miranti badhe pun gauh karugi sasampunipun suwaripun Kakang Panjal nyuwaraken Kyai Guntur
Minangka sifat kandhelipun wonten ing Kadipaten Linggapura kula kepareng badhe wangsul wonten ing Kademangan. Badhe nyakaken para kawula wonten ing Kademangan anggenipun sak wanci-wanci. Kanjeng Adipati ngersaken pambiyantu wonten ing Kademangan. Ya, bagus. Nggih. Nyuwun sewu, ya kepareng kula medal. Ya, Bapak, kau bilang Kalian itu semua kayak gitu, pondok mereka. Tak kira aku bukan sama ini, kau perlu atas. Kau ingat, orang siap ayo. Aku aja kau ya kan. Untuk Kanjeng. Thank you.